bakal takjak nanggone wilayah Anjajah Desa. Motor iki sik cukup recommended lur, nggih ganti swasana. Pemeneh ditunjang pemandangan kiri kanan ki ternyata pas arepanan iki ya apik, ketok kuning. Terus teras serenge sawah bertingkat-tingkat iso dipirsani dhewe, ditunjang wit-witan sekitare isih grumbul lur. Dadi yen neng kutha misale hawane panas, mulai mang kan gak ana wong liwat blas lur, pancen sepi banget kene iki. Dalan sepi neng Jawa diaspal lur utawa dicor. Makane aku lek nek TikTok nyeritakne dalan sik lemah, bolong. Baik kopi. Aja kuwatir bakal ana video-video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kanggo dulur-dulur muslim sanajan rada telat, selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir batin. Neng gerbang masuk area wisata Guwa Puh Sarang, gereja peninggalan zaman Belanda lur. Neng dina iki dulur-dulur bakal takjak nanggone wilayah Anjajah Desa, neng perbatasan antara Desa Puh Sarang karo Desa Selopanggung kang liwat pelosok ngliwati dukuh utawa dusun Plingsangan dulur-dulur. Ki mau awake dhewe bar ka krajan Desa Puh Sarang, diluk maneh ana bulak terus masuk kampung dusun Ngelangu. Kene iki termasuk kawasan wisata kang rame sejatine nalika sadurunge pandemi biyen. Nanging pas pandemi tahun 2020-2021 ana pembatasan-pembatasan, akhirnya sebagian besar kawasan wisata, pusat kuliner, penginapan ora iso bangkit maneh lan lebih dari 70% akhirnya tutup lur. Jadi wilayah pusaran iki ketika gereja Puh Sarang mau dibuka sebagai wahana wisata lan rame, akhirnya oke penginapan, kawasan wisata, rumah makan rame lur, cukup gede, pengunjungnya uga rame banget waktu itu. Tapi pas kena pandemi tahun 2020-2021, 5 tahun kepungkur, kabeh saka koyok diwalik tangane grebyak. Rata-rata apa sing wis tak sebut memang oke sing tutup lan ora buka maneh. Ora beda karo panggonan-panggonan papan wisata liyane lur, uga ngono kuwi. Ning dina iki dulur-dulur ora takjak nang ngene iki lur, enek tulisan masuk dusun Plingsangan. Tulisane cilik tapi yo kawadoan wis ketok diwaca lur. Perjalanan sepanjang kurang lebih 4 atau 5 km lur, liwat dalan cilik nanging aja kuwatir, dalane aspal terus sebagian cor, sanajana sebagian wis rada rusak, tapi sik tetep kena tinggi liwat sepeda motor. Yen mobil aku gak jamin. Yen dulur-dulur penasaran dalan iki iso dicoba mengikuti motorku iki lur. Didominasi karo alas lur. Dalan biyen setapak, saiki wis rada gede. Mungkin yen mobil cilik, mobil off-roadan ngono iso lur. Tapi yen mobil gede-gede apa maneh dadak bis ngono ya gak bisa, mergo ana bagian sing dalane kuwi cilik banget. Engko dulur-dulur iso mirsani dhewe lur.
nanging asike dalan iki pemandangane mantep lur. Yen pas tanam padi kiwa tengen kaya ngene iki menguning keemasan, yen pas lagi tanam menghijau kaya lapangan rumput lur. Beh jan ditunjang wit-witan sing grumbul, didominasi pohon mangga lur. Sanajan gak akeh perkampungan, perjalanane asik banget. Amarga dalan sing ditempuh rada dawa beberapa kilometer, harus dipastikan kendaraan kondisine kudu sehat atau prima lur. Mergo ya pancen adoh saka kampung, yen nenek gangguan ngono rada repot. Iki sedelok maneh awake dhewe masuk dusun Plingsangan lur. Iki dusune mulai masuk dusun Plingsangan, Desa Pohsarang, Kecamatan Semen, Kabupaten Kediri. Neng Kediri lur ya mungkin neng daerah-daerah liya uga padha, sanajan pelosok desa iku dalan ya tetep aspal utawa cor lur, minimal paving. Koyok-koyok wis ge enek dalan lemah lur. Makane yen ana nek daerah liya Jawa Tengah apa Sumatera, Kalimantan kok sik enek dalan lemah, padahal dalan daerah ki kan ya ironis ngono lho. Wong nang Kediri iku wis pelosok-pelosok kaya ngene iki dalan iki aspal utawa cor atau minimal paving. Ki termasuk wilayah lereng Gunung Wilis lur. Ya ki mang yen nganan tembus Selo Panggung uga, kok yen nganan yen ngiri tembus Selo Panggung uga, tapi ki awake dhewe tetep menjelajahi dusun Plingsangan lur. Kadang-kadang yen menentang matahari ya ngene iki lho lur, akhire istilahnya backlight lur. Makanya kadang-kadang kameraku tak rodok serong kanan serong kiri kuwi menghindari cahaya matahari sore lur. Lalen liwat ngene iki enake ya pas tengah hari, dadi matahari pas nek dhuwur dadi gak enek backlight lur. Sanajana sebagian wis rusak tapi bekas aspal utawa cor lur. Jarang-jarang lur omah wong pancen mung sak kampung sing diliwati yaiku kampung Plingsangan mau. Wis kliwat lur, iki awake wis masuk wilayah saka desa Selo Panggung lur. Yen Plingsangan mau kan masuk wilayah desa Pohsarang. Iki wis masuk desa Selo Panggung. Kangge dulur-dulur sing seneng glakraan utawa bolang, salah siji alternatif menyang dulu utawa Besuki ya iki lur. Tapi ya kaya tak sebutne mau, yen gawe mobil kok ya masih jadi pertanyaan memungkinkan atau tidak. Yen gawe motor iki sik cukup recommended lur, nggih ganti swasana. Pemeneh ditunjang pemandangan kiri kanan ki apik-apik banget lur. Contone iki aku yen iki jane senengane yen pas lagi tanam padi ngono kae lho lur, ketok ijo. Tapi ternyata pas arep panen iki ya apik, ketok kuning. Terus teras serenge sawah bertingkat-tingkat iso dipirsani dhewe, ditunjang wit-witan sekitare isih grumbul lur.
Dadi yen neng kutha misale hawane panas, perjalanan liwat kene iki sarwa adem lur. Malah kadang-kadang kuweteng barang lek wit-witane kengrumbulen. Dadi keuntungan lewat kene mau alternatif jalan, nambah pengalaman, kedua pemandangannya apik. Terus ketiga ono makam pahlawan nasional, engko tak sepil lur, diluk maneh. Ning medane yo lumayan menantang lur. Butuh kehati-hatian yang cukup tinggi mergo menggak-menggok dalan sempit, kanan bukit kiri jurang utawa sebalike. Dadi dikongkon banter yo gak iso lur. Dalane cilik. Mulai mang kan gak ono wong liwat blas lur, pancen sepi banget kene iki. Dalan sepiye nang Jawa diaspal lho lur utawa dicor. Makane aku lek nek TikTok nyeritakne dalan sik lemah, bolong-bolong rusak parah ngono kae kaget. Lah ngarep kae lur tengah enek kaya omah-omahan iku makam saka Desa Selopanggung. Lah nek pemakaman utawa kuburanku ana salah siji makam pahlawan nasional Datuk Tan Malaka lur. Pahlawan nasional pra kemerdekaan. Kakak kelase ya dhuwure Bung Karno lur. Umure di atas Bung Karno beberapa tahun. Kene iki lur lokasine kiri jalan ana wit jati gedhi iki, ana tangga turun cukup curam, arahe nuju pemakaman umum. Lah iki lur, curam banget. Vlog bab iki wis ana nek video iki iso dibuka-buka lur, yen gak loro telu video bab Datuk Tan Malaka iki lur. Aku ya nyepil nang nggone pemakamane lur, yen iki amarga tujuanku jelajah pedesaan ora mudhun. Yen penasaran bab pahlawan nasional Datuk Tan Malaka mau iso dibuka-bukae channel iki. Judule yo diwehi Datuk Tan Malaka utawa Bapak Republik. Mergo istilah Republik Indonesia itu pertama kali diperkenalkan oleh beliau. Ki masuk perkampungan saka wilayah Desa Selopanggung lur, diluk engkas awake dhewe ki yen lurus arah alas buntu. Lagi yang ngiri saiki menggok ke arah jalan gede, jalan raya Selopanggung dulu lur. Tapi jalane ngarepi curam banget lur, iso dipirsani. Nggo weder wis ngantek kon dhuwur menggak-menggok kuwi engko lur. Lah makane kaya sing tak omongne mau motore kudu sehat. Ki enek kali apik lur, tak sepile sebilut. Biasa kali gunung lur apa meneh ereng-ereng Gunung Wilis, sungai berbatu, cuman gak koyok Nganjuk lur. Lek Nganjuk kuwi watune gede-gede, dadi luwih apik maneh. Iku bedane karo Nganjuk. Oke lur lanjut. Beh jan geder tenan menggak-menggok munggah sepanjang 1 km kurang lebih lur. Kingko rencana memang perjalanan tak bajut nang nggone Besuki utawa Ndolo lur. Sanajana mungkin nang dhuwur mau ngopi tok mergo wis sore. Swasana isih lebaran lur, iki hari ketiga, lebaran hari ketiga lur. Beh jan gaweder lho apa meneh lek papasan karo kendaraan utawa mobil kaya iki kudu hati-hati. Lah dalah. Beh
Iki diluk maneh wis teko dalan gedhe lur, Jalan Raya Ndolo Besuki. Lah saka kene menyang Ndolo utawa Besuki ya kurang lebih 10 km lur. Tapi jan asik banget, wit-witane ngrumbul, dalane menggak-menggok munggah mudhun, pokoke jos. Ki lur wis teko jalan raya, jalan gede nuju Ndolo utawa Besuki, tak cutel langsung neng warunge lur. Mbak, baik kopi gak ada gula ya? Kali. Baik kopi tanpa gula, tapi porsinya dilongi. Nggih, gak kabeh ngoten lho. Ya baik kopi nih, ya. Iya, sangi 1 gelas. Atine rada encer ngono lho maksudnya. Nggih. Mboten gula lho nggih. Dadi lokasine iki nang nggone ngisore tiketan utawa pintu masuk kawasan wisata Ndolo lur. Warung langgananku kejuwaman biyen jaman sik cilik warung iki, jaman sik mbae Mbah Lanang Mbah Dok, saiki wis tiba anake lur sing tunggu. Pas totokan kok dalan mau ki lur kopine wis siap. Ki video bakal tak akhiri sakmene dhisik ning aja kuwatir bakal ana video-video liyane. Ning kanggo tambah semangatku aja lali subscribe lur lan tekan tombol loncenge. Wassalam.